Uripku kaya layangan tanpa tali, mabur tanpa arah. Aku pedhot sekolah, saiki nyambut gawe serabutan. Opo bakal kaya ngene terus? Opo bakal ono dalan kanggo nggayuh impianku? Nalika kuwe, aku sregepisan sinau bebarengan karo kanca-kancaku. Yen usaha ora bakal ngapusi hasil. Iki piye Daris ngerjaine? Kayak iki lho tes ngerjaine. Oh, berarti aku kudu setemani ya sinaune menjadi wong sukses. Ya ora, Dik? Iya benar, medar terus-terusan sergap, dalat nemben bakal jadi wong sukses. Aku uga mbayangake lomba, prestasi sampun tak olihno. Usahaku selama iki ora sia-sia. Aku bangga pisan. Tapi nyatane Bisa? Iya.